Kiki. Oh iya. Nggih. Gumune piye sayang? Priyayine kok ayu, turene niku mboten Apa? ya niku wau. Omong wae nek banci kok ayu ngono wis. Apa enake? Mboten lho. Gitu kayak kinyis-kinyis sing aku bae kalah kok. Saurarane ra kowe menang asli. Oh, Nek kene kan mondo-mondo. blasteran to. Blasteran antara Gibas karo Jawa. Dan iki le nyelok niku kudune mbas. Kok Mbas? Mbak kali Mas. Kok gabung ngono? Nggih. Iya. Digodha wong lanang gelem ning jinak-jinak merpati aja langsung mlogo. Nggih. Pacaran sehat ora parenakan nek gocekan tangan iso tak maklumi sing liyane ampun ya soalnya wong wedok nek iso njaga kehormati rapot merah. Alah, Aku lho nganti umur 51 rung tau gepok singgol karo wong lanang. tenan. Tenan. Lah nek bak terkae ngopo? Nuduhke pasir. Oh, ngono kok. kudu ke pasir. Sok pasiran lah jebule. Ya nak. Ayo ditekke sayang. Mula kok ngeres. Iya. Kuwi rak wedok tenan. Lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Engko nek anu lungguh nyapu dalan. Kirane iki lho kan ngagem nyamping dadi kan. Sugeng dalu. Nggih, Sapa? Kan nyebut sapa? Pripun le nyeluki? Mbak ngono bae. Mbak. iki kakak. Oh kakak. Kakek. Kakekane. Kok benten? Benten kan aku jek enom kono wis No. suwek. Ih, Suwek. Suwek. Saya 50 tahun tapi masih kelihatan elegan ya. Oh, berarti anu Masih cantik. seumuran kalih uti kula. Gus kalah. Masa seumuran mbahmu, Nduk? Lah angka. Apa Semelang kelilipen? Iya, kok kelilipen piye? Kakarang kacamata karo mripate amba mripate kok. Iya. Nah. Iki sing dirembuk. Iya. Iki karo angantu rawuhipun Pak Bupati no. Iya. Luwih dhisik awake dhewe ayo ngaturke ujug sarta kowe sowan mrene iki ngaturna kula nuwun. Oh iya, lah ya kowe barang to. Ya senajan to mau wis matur ngersane Pak Dukuh iki ya dibaleni. Ya, ngersane warga masyarakat. Sepisan kula sak kanca ngaturaken uluk salam kula nuwun nderek tepang gladi wanuh. Punika rombongan saking Gunung Kidul marak sowan wonten ing ngersanipun warga masyarakat ing dusun Karaan wonten ing desa Sidomaya kecamatan Kapanewon Nggodean Kabupaten Sleman. Matur sembah nuwun Mak. Nimbali awake dhewe. Iya. Wah. Ming sak gundulmu iso tekan kene. Iya. Matur nuwun alhamdulillah berkah kanggo awake dhewe. Dalam rangka apa? Dalam rangka merti dusun Karaan pada tahun 2026 ini. Oh iya Mak. Wah luar biasa. Iki mau go. Iki mengko anu no. Iya. Enek kupon jalan sehat. Oh iya. Yoga wis tak dumi kabeh, sinden wis uman kabeh. Iya. Engko dikopyok. Ning wis diundi mau awan. Iya. Wah, iya ora apa-apa. Heeh. Iya. Wis kok ndak nek diundi saiki kupone kok ndak sing nyelentrem kuwi kok ndak ngukup apa-apa. Iya. Lah kuwi wong seneng kok nek kuwi nek sing nyelentrem kuwi nek. Iya. Wingi rong suwe bar entuk wedhus. Weh. Durpres. Heeh, wedhus karo polar sak bagor. Iya. Ukurane ya sak sing bedhug kuwi polare. Oh. Matur nuwun sepisan derek mangayu bagya ya Nok. Ya, awit sampun kaleksanan ujugipun warga masyarakat Karaan anggenipun nindakaken merti dusun. Ki ngene. Nggih. Ayo to bareng-bareng lho. Senajan to penemune beda aja ndadekake rubeda. Tegese piye? Tegese beda penemu aja ngasih padu. Iya. Beda sing diangkah aja ngasih bubrah. Mergo kabeh kuwi warga masyarakat ki sing digayuh ora ana liya kejaba mung katentreman
karukunan, ayem, tentrem, jenjem, iya, rukun kabeh, sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Iya, Mak. Mula ayo ndonga bareng-bareng. Kanca-kanca ki najan to nabuh, sinden-sinden najan to do ya Mas ya Mas ya Mas ya Mas pas-pasno dhewe. Iya. Ning kuwi batine wis tak dawuhi supaya tak suwun tak jak ayo ndongake warga masyarakat. Oh ya apik Mak. Mergo tujuane awake dhewe ditimbali mrene sepisan ndongake ping pindho menghibur warga masyarakat. Ya. Mula ayo dongane sak pengkeripun menika warga masyarakat ing Karakan Sidomaya Nggodian Sleman sak sampunipun nindakaken merti dusun nimbali kula sak kanca sageta ngrembaka rukun ayem tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Amin. Rezekine ora lokak malah sangsaya kebak. Amin. Liru saking ngersanipun Gusti tumpuk matumpa-tumpa tikel matikel-tikel. Amin. Dipun tebihaken saking suker sakit. Amin. Dipun tebihaken saking lelara. Amin. Dipun caketaken dhateng karaharjan. Amin. Didoke seka rubeda dicaketke dhateng redana. Amin, Mak. Uga kanggo dulur-dulur among kesma para among tani ingkang mapan ana ing Tegal Kepanasan tandurane bisa dukut 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh Allahumma amin. Sri Semara bumi semulur nggone ngayomi warga masyarakat Allahumma amin. Kabeh sehat kabeh rukun ya monggo to kabeh ki arepa penemune dhewe-dhewe ning aja ngasih dibedak-bedakke aja ngasih digawe congkrah ya mergo penemu apa wae kuwi tundane rak mung gayuh kabecikan tundane rak mung gayuh katentreman bener Pak dungane ingkang ora kalah wigati iya sedaya memala saged sira entek ketamlek cemplung kedung kindang kitri kali bengawan kesesero lambe silang musna cocok-cocok tunggak kayu jati donolaya tulak sawan bali dalan sedaya warga masyarakat tansah mangke raharja Allahumma amin. Doke saka lara doke saka penyakit kadas kurang batal jamulan sak pituruti Allahumma amin. Wong lara tambane gampang paribasan tapel injet mampet brudul ngepet kintu sawri saram lorong cepil ombak abang ilang demi turat setan ora doyan mung kari rahayu kalis nering sambikala amin. Karo ngenteni rawe Pak Bupati wong ingkang diundangi uga kelebu Pak Wakil Bupati iya penyapun Bapak Bupati penyapun Bapak Haji Harda Keswaya SE MSI Pak Wakil penyapun Bapak Danang Maharsa SE iya anggota DPR RI Ibu Esti Wijayanti ya rawuh iya wah luar biasa anggota DPRD DIY Provinsi mau sing wis kepareng masrahake tokoh wayang penyapun Bapak Sofyan Setyo Darmawan STMENG ya uga anggota DPRD Kabupaten Sleman pun Bapak Sodikul Kiar SIP ki para punggawa rawuh ya rawuh ya nek iso aja mung rawuh tok ya ning uga maringi ngersane warga masyarakat ya maringi apa maringi donga pangestu maringi apa wae wujud lahir wujud batin ya diparingke iya wah ki Mbak Yuku loro wis rawuh iya Mbak Yuku sing ayu iya lha wong loro kok mung ayu tok ya nek ayu kabeh ngono kuwi Mbak Yuku sing ayu-ayu ngono nek ning sing ayu mung siji ya Mbak Yuku sing ayu iya oh iya karo panjenenganipun dipun rawuhi pun Bapak Haryono SPD pun Bapak Bambang Sulistyo pun Bapak Muh Sudan SPD MAP uga pangarsa Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Sleman Pak Panewu Nggodian ya rawuh pun Bapak Harso Warsono SIP MA ya uga salam-salam kunjuk warga masyarakat Glo Sawangan tumplek-blek ya uga kanggo para ingkang mirsani streaming no iya Mak wah jan matur nuwun ki wis do rawuh para bintang tamune sekolah ladan Klaten oh iya kuwi mbiyen tanggaku wah tanggamu kuwi kaya ngono kuwi to Mak aku semelang nek kowe ketularan kowe ngono gundulmu
Iya. Wis ya men jangkep suguh lungguh sarta aruhe. Iya. Aruh wis entuk, lungguh ya wis kepareng. Iya. Mung kari suguhe sing urung. Iya. Men disuguh sik. Heeh. Sapa ta bintang tamune? Kenah ayah. Iya. Bu Sukimin Bu Mimin kalian Mbak Apriyanti. Iya. Lah mirip kembar karo Mbak Yanti iki kaya Mbak Yuadi. Iya. Atur nuwun. Heeh. Ditembangke apa sih kek, Mak? Ki ana nawala mergane saka sapa? Wah, aku kangen karo bapakku. Gamping sapa? Mbah Haji Saidi. Wah, matur nuwun. Nawala wis kepareng tak tampa. Nderek mangayu bagya mugi dusun Karakan subur makmur gemaharipah loh jinawi sukses dayanipun. Amin. Nyuwun lali janjine kalian pramen oprak ketontrang. Apa? Ketoprak suminten edan. Oh iya. Lajeng saking Pak Edi Sasongko Kalasan saged rawuh wonten ing TKP, mugi sedaya lancar. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Pantungane ya, Mak. Sinom Parijata sikik, Mak. Iya, slendra, Mas. Iya. Ben disalirani karo Mbak Apri. Oh iya. Coba swara lanang apa wedok? Ayo sing enek apa? Jan. Piyaile gagah jelita. Kok gagah jelita lho, cantik jelita kok gagah. Oh iya, cantik jelita nek sing gagah jelita sing nika. Iya. Saka ngejim ketok iki mah. Iya, mangga. Mangga Mbak Apri. Seniman sing putri seniwati kayane mlumpuk cah sekolah sing sregep sinau amituhu piwulange guru. Rong mapan ijik klolo den sambel goreng mbok nuladola. Lah kok nek wis mapan gek dinyangi kok nang. Wis. Oh ketularan Mbah Warjudi. Enggak. Bisa Yoda eling kang bopat ya kepati malam minggu karaan pancen rame
sampean disyuting lho, Mbak. Nggih, pripun? Nika teng mriku sing nyuting kae. Nah. Wow. Heeh. Lah nyuting kok ngiringane arep nyuting kok menjing ya, Mas. Ya kok ngarep ngono lho. Iya. Alah Jan. Suara kok iso penake kaya ngono ya, Nak? Iya. Wedok kok. Lah iya. Wedok. Buktine apa to nek wedok? Wedok nek mengkurep. Mas. Oh. Nek mlumah ya kaya arep opek pelem. Gentere. Diangklung. Heeh. Ngene Pak Hari Sontore karo aku gur gandrung aja. Pak Lurah Sidok. Sita Maya. Lurah Sita Maya. Sidamaya. Heeh. Oh nggih. Oh, Pak Sidamaya. Kok lali piye to karo pacare? Pacarku Pak Ganepo. Halah, angger weruh Pak Hari Sontore rasane wis merinding ngono ya, Lek. Lah kok iso? Brengose. Kono nggo cekrik-cekrik. Kan lanjut ke Lek. Ayo. Apa ya ini? Oh, ngapa kok gur muring-muring ae. Lemu ya saiki. Sinten? Anu Bunda Mimin. Heeh. Lemu bar dikompo kok. Mboten rumiyin menika nggenipun program KB mboten cocok. Oh, alah. Banyak pilihan, lha mboten cocok. Nggih. Sakniki kula pun mboten KB pun kula liarke kok. Oh. KB-mu mergane dhisik KB vasektomi kok, Lek. Vasektomi iki wong lanang. Lho. Heeh. Ya. Cara arang ngamperake. Ya. Enggak dintekke. Aku nek ora mbokku Sukimin ora. Mbokku Mimin. Ah. Kula ketetekan anu niku cagak niku kersanipun sing nyoting mboten Oh anu. iya, heeh. Heeh. Ya nah, bahasan lemu pawakan rumah kok kijing ngono ya, Lek. Ora. Body shaming jenenge kuwi. Ora. Ana sindian kulit ireng tok poyoki ana sindian batuke nonong tok poyoki rumangsamu kowe paling sempurna ngono piye kok. Lah piye lho nek kok Ana wong lemu kaya kijing. Lah kaya apa? Ya kok maisan nek. Maisane yo kijing. Kaya loji. Loji ki apa? Loji omah cungkup. Anu telake diatur. Nek wong ayu ki agek ambegane wis dadi nuju prana ing penggale. Nek wong sengit mbok ayu kinyis-kinyis mbok sugih mblegedu samanadu nyawange wegah. Alah, rideh. Rideh. Kowe ngece, Mbak. Kowe kalah pamor karo aku. Kowe iki Kowe kalah pamor. Mak nyen sewu ya, Mbak. Tolong penyakit hati hilangkan. Ah sing penyakit. Patok tuku obat ning apotek iso. Ah. To. Nek lara paribasan asam lambung apa iso ning dokter. Nek penyakit hati itu kamu sendiri yang harus mengobatinya. Lho sindet gur guyu kok salah. Guyune ngece lho. Oh. Guyune bukan diobati ning sarkas lho. Nesu. Nesu. Aku ki panitia lek rawuhke aku ki lek Indian wet Wah. 25 Mei 2026 2025. Jadi 15 bulan yang lalu. Lho, Gur nekake Sukimin ki. Mimin ora. Wes saiki jenenge ganti, Le. Ganti. Wis ora Mimi. Wis ora Mimi. Lah, Jenenge Mbak Kiki. oh Mbak Kiki. Sukimin dijupuk tengahe dadi Kiki. Mbak Sukiki. Hama Lanang.
matur nuwun. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Nggih. Mbak Limbo Mak Cangik dangu mboten pinanggih to. Saya ayu saiki jenengan. Nggih to. Heeh. Saya dadi awake barang. Iya. Diudi kok ya. Pasang susuk kok. Oh. Kok Halo. serek terus to niku? Jarene pikiran elek sing Ah. atine reget kuwi dihindari. Aku ora berpikiran, aku omong berdasarkan fakta. Faktane Kowe apa? tekan anu Mbak Mimi nek Gunung Kawi iki ngendi? Kowe kan ngono to, kan ngono to. Aku gak ngandani kok golek ana dhewe. Iya, wong aku ndak kembet, ndak katut. Mudengmu kan gunung kemukus. Lahanmu. Di Apri cantik. Iya. Nek kula, nek ngalembono apa tido-tido lho. Totalitas lho nek ngalembono. Jangan setengah-setengah lho. Mbak Niken, nek menurut jenengan pripun niku? Menurut jenengan. Aja berdasarkan Piai Putri. Aku Dia kan mewakili. saingan. Aku ra wintala arep matur. Taso jadi mawon malah bahino napa anane. Jangan ngendika. Jangan ngendika, niki dipertaruhkan lho. Nah. Nginjingan ngomong sithik mon, cantik, menari apa endah. Oh. Cantik, menarik apa mistik? Ayo, ayo delok-delok ngapunten usia. Ya. Cik. Nek Mbak Apri mriku ketok le ayu mergo isih enom. Isih enom. Iya, jenengan yo ayu ning Ning karena wis tuwa. Heeh. Ten oh. Berarti panjenengan kok dalang ning nyun sewu durung menep penggalihe. Lah, Lah saya isih umur isih timur to. Lah terus Jenengan mirsani wong wedok isih dari mata telanjang. Heeh. Ora nganggo mata batin. lah nek sing mata batin ki piye? Nek nganggo mata telanjang cantik sih njen penjalan kok cantik kabeh. Nek nganggo mata batin, oh Mimin kae kulite wis kisut ya, tapi sopan santune etika kok ijek apik. Mimin kae ora ayu tapi kok gemeske. Mimin kae ayu ning kok cemokot. Ngoten lho. Mimin kae ayu nek kok celemer. Sik, mau wis tak sama nganggo mata batin sing jedul ki gambar macan kumbang ki. Kok damai. Nika kepareng lenggah bapakku. Sugeng lenggah, sugeng rawuh. Iya. Jis Aku bapak. sembah nuwun. Engko ya diaturi tindak panggung Nggih. supaya suguh lungguh arwe jangkep sikik. Oh nggih sampun karo mbiyen segala lakon rumiyin ngaten Iya, nggih. jenengan mang matur riyen sowan wonten ing Karaan mriki Mbak Apri kalian Pak D sapa? Kok Pakde lho wis ayune kok ngene kok Pakde. Matur sembah nuwun kagem warga Karaan Sidomaya, Nggodean, Sleman, Yogyakarta. Dangu mboten sowan wonten Karaan Sidomaya. 8 tahun kepungkur nok les Ya, nggih kula dongaaken warga Karaan tansah manggiya kawilujengan. Amin. Sehat lahir batin. Amin. Tinebehna saking suker sakit lan memala. Amin. Amin. Dongamu piye, Lek? sedaya ingkang rawuh ing dalu menika nek kagungan utang utange paringi lunas. Amin. Pinarengan bejo donya bejo akhirat. Amin. Aja ngantek mung uber donya nganti nglirwake akhirat. Ning golek donya menika kudu nggo lantaran dalane sangu ning akhirat. Elok tenan. Kudu urip anu bondo ora digawa mati, pancen bondo ora digawa mati. Ning lantaran arep mati ki kudu nganggo amal kebaikan. Salah satunya dengan sedekah dono driyah lan sak. Bener. Mula bondo kudu diudi. Leres. Iya. Serawung ya mbutuhke bondo. Mugi-mugi sedaya pandonga warga Sidomaya malikinipun Karaan dimudahkan dalam kebaikan, dijauhkan dalam keburukan. Amin. Sih. Matur sembah nuwun iki tanpa iki nek ra kleru panggung niku tidak dirubah selama 30 hari. Wah, Lah enek acara apa? Pengajian iya. heeh ning kene. Jatilan nggih. Nggih. Ketoprak iya. Terus kirab budaya nggih. Gonge dalu punika. Ngrawuhke bintang tamu sing ra mateng digodhog. Kok ora mateng digodhog? Nah, soalnya kan mboten bangsane sik dahar. Pohonge atos. Dolengen. Oh isih atas lah. Se. Kala-kala. Ya gone penyen kathah ingkang gantos nggih. Gantos nggih. Nom-nom mendingan. Nom-nom sih. Kayak sing Jaipong mau njaluk anu pengen Oh nyaten. Nggih. heeh, pengen salim sungkem marang jenengan. Salim ke mawon. Piye tak go dijak salim pakne gedhe kok pedhi iki.
Lah kalau gini niatnya baik itu bisa menggugurkan dosa. Pengen ngerangkul mau jare deh. Oh ngerangkul aja. Loh, Mas, kamu jangan ditelan mentah. Berjabat tangan, ngerangkul kan dua sisi loh. Dua sisi toh. Ada sing ngerangkul mergo nafsu. Nah. Ana sing ngerangkul mergo paseduluran. Lho. Kowe ngerangkule mergo nafsu. Pejabat menika kan menawi kepantiran nggih ngerangkul. Nggih. Cipika-cipiki. Menika keakraban. Nek ukuranmu nafsu ya sing karo pikiranmu, Mas. Ayo. Mbak Apri, kayak melayu ora mergo wedi. Ngejak nang kamar. Golek nggon. Golek nggon. Niatku apik perkara tinampa ora becik ya monggo silahkan. Niatmu ki apik, Lek. Ning kowe kuwi sing ora mawas diri. Lah ngopo? Kudune ngeraki wong lanang ki jenggotmu cukuren. Masa teng cringi kok. Niki wonten awala. Nggih. Dipun waos nggih. Monggo. Saking Fajar Group Bapak kula Pak Haji Saidi sekalian Bu Hajah Tinem. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng dan cuci mobil. Nggih, derek mangayu bahagia mugi-mugi dusun Karaan subur makmur loh jinawi sukses selalu. Amin. Nyuwun lagu setunggal lali janjine kaping kalih Frahmen Suminten Medan. Iki wis tau ngrawuhke dhewe ping pindho lho, no. Sak sinten-sinten pun dirawuhke kalih Pak Haji Saidi niku. Aku swanrono dhisik digrujuk ora dikeki wedang es teh ora. Kayak apa? Digrujuk banyu kelapa. Apa aku ki mendem. Iki paring babinga Pak Haji Saidi 250.000. Bapak matur sembah nuwun nanging nyun sewu menika sindhanipun 7 tambah kalih dados menika 9. Kok piye? Nek kula gembol dhewe mengke kok ya talah temen bintang tamu kok moto duwiten. Nek didom mboten rata, mboten ngirang-ngira kurmat mang buntu 900, Pak. Wis diparingi iki kudune alhamdulillah. Lah aku ya geng ngego kok mbok menawa pamrih apike kok iya. Iki nggih wis maringi kula 150 menika. Oh, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Aku ya nggo kaswiyaga utawa tak gak sinten. Kasihan ya. Niki kan nggo tuku seragam ya kena, nggo piknik ya kena nggih. Lah iso. Saderengipun lelagon. Inji. Menika Pak Lurah Sidomaya. Katuran minggah pepanggungan rumiyin. Nggih. Cocok to Pak, Bu? Nggih. Monggo Pak Hari Sontor. Mangga. Wong mau urung mangandikan. Pripun? Mau dereng ngendika wae. Lah nggih, monggo Pak Hari Sontor. Monggo. Nuwun sepatipun rencang-rencang. Pripun kabaripun Pak Hari Sontor sehat? Kabaripun sehat. Pipisipun lancar. Nggih. Alhamdulillah. Oh nek anu kuwi ya perlu ditangleti soalnya masalah kesehatan sing apa jenenge? Masalah apa? Masalah napa malih? Mpun niku mawon kok Pak. Kula niku kapan sangat kalian panjenengan walah gek kapan saged pinanggih Pak Hari Sontor? Ah Pak Hari Sontor. Mek kok ngadohi ngapa ta, Lek? Iki pancen caraku untuk membentengi diri kok. Dadi karo Kyai Kakung ora wegah ning tak batesi jarakipun. Nek tak sawang-sawang lho, Lek. Mas Yusuf. Upama Lek min ki brengosen ki mirip Pak Hari Sontor lho. Lah beliau pun nggawa projo lah kepe carane dadi anu Pak. Nuwun ngapunten nggih. Nggih, monggo Pak paring pangandikan. Bupati Pak Ardo Kiswoyo ngapunten kene iki. Kula mesti dadak niki kali bintang tamu. Apa hari? Kalian Mbak Mimin kali Apri. Nggih, Pak. Pun pinten tahun kita mboten kepanggih. Lah nggih kula njenengan Pun bateh kok Kepanggih ten Merapi piye nika? Pas kok Merapi siu nih kok Pak, teng villa nih kok Pak. kok ton villa. Kok ning villa jagong ngono kok. Ngapain di sana? Jago. Lah krah apa ning villa cak kowe? Nggih, meniki badhe wonten pangandikan kagem warga mbok menawi wau dereng sempat paring pangandikan. nggih matur nuwun dumateng
sedaya panitia merti dusun menika padukuhan Karaan Sidomaya Godean Kabupaten Sleman. Kula pribadi nih dari pambagya dumateng sedaya warga Karaan ingkang saestu sampun guyub rukun ngatunaken wayang kulit wonten ing Karaan. di dalam si Yusuf. Nggih. Matur nuwun, Pak. Pak Yusuf. Waduh, ampun, Kula Pak. pesen nggih. Nggih. Pesen 2017. Nah, sisane to. Wah, nggih. Pesen 2017. Mugi-mugi kasempatan, Pak. Nggih. Iya. Kula pesen kalian sisan iki. Dodok Dirangkul riyen. Tapi niku regane spesial. Lah jenengan Rada murah. jenengan niku kok spesial kok dinyang. Kok Genah niku sindene nggih bintang tamu Khusus spesial. kangge Karlas Sidomaya. Lah siap. Yang 2017 bulan Berber nggih. Berber. November apa napa? Apa September. Berarti jak kurang. antara September. Siap, insyaallah. Kula pesen Nggih. nanti menika. Oke. Kula coreke kek jenengan tak DP sekalian. Wale. Ngeten Pak. Nggih monggo, nggih mangke nggih Pak Panitia. PJ Carek. Nah, nggih. Pak Sisan Sari. di Nggih. Kula DP nggih monggo. kali Pak Wisnu monggo. Nggih. Mumpung kula panggih ki dalang. Nggih, matur Pak nuwun. Yusuf, Bu Mim Apri, Bu Bruk. Mim. Kalian. Bubruk apa budrek? Dados anu kersanipun mengke napa suasana baru tahun ini saya akan berkebaya. Tahun depan saya pakai rok mini, Pak. Jadi biar ada biar selama ini kanca-kanca ora penasaran. Warga kok bubar nek rok mene. Kentole min ki muluse kaya ngopo? Lah ngebetise mimin ki Aja Kapal kaya truk. warok. Engko nganggo rok mini bocahmu ingo-ingo. Sapa? Slamet. Dhisik Kan tau kita kok. selamat isih galak kita Mbak ya. Lah, nggih. Isih galak apa ya percaya iki isih galak. lagi modern kula jenenge Alek kok. Sembah nuwun le Pak Arisantor. Tahun Sami-sami. 2027 kula tenggo kabaripun. Wah, saestu. Matur sembah nuwun. Saya itu kok. Pak Arisontor tasih tresno kalian kula kali Mbak Mimin. Saking mongkokipun manah kula kali Mbak Mimin menika pikantuk tandha tresno saking kula kali Mbak Mimin. Ampun dipun Pun awet anget, Pak. nggih, ampun dipun napa jenenge prabeya sepinten agengipun ning paseduluranipun. Tandha tresno. Tandha tresno hadiah. Hadiahipun Hadiah napa? menika dicium Mbak Mimin nggih. Waduh. Mboten mari nggih Bu nggih. Nah niku istri kula niku. Tondo tresno kan Tandha tresno. mboten nafsu kok pun kula garis bawahi. Lho, Ya, Nggih ta. langsung merinding aku. Gus talah lho. Lho, Alah. lho fungsine Alah. fungsine bintang tamu go jaga ceki nggih ngoten iki. Menawi minggah upama gepok senggol mboten napa-napa, ibu ya ora duka ngoten to. Mbak Pri iki wonten apane niku diore-ore. Koreng niku, Pak. Wah. Kadas Ora Pak. tau ada ra ilang-ilang kuwi. Sembah nuwun nggih Pak Ari, kula Nggih. akan panjang. Pak Ari mangke ngersakaken menapa mangke. Ajimun lagu napa nggih Pak? Pali janjine Janji. kalih Frahmen seminten edan, Pak Saidi. Iya. Iki napa Pak gane po sing rada ger. Pak Ganepo ngersakaken menapa? Nggih. Lho niku panjenengan rumiyin kok. Malam Minggu wae kula. Malam Minggu ya. Dino Minggu sing Ya. Lah niku lali janjine. Niku judule lali janjine. Dino Minggu sing tak tunggu. Niku saire Ya judule padha lali. wae. Dek setali iki Sami gawe. wae. Sami kare Pak Saidi napa? Lek kumik Lali kok ya. janjine. Nggih. Kok dino Lagi ra apal ya, Pak. Ra apal lagunipun. Oh lagune dina Minggu. Nggih, monggo. Sembah nuwun Pak Ari. Kali kasih. Oh alah ya Allah kok dadak repot-repot lho panjenengan. Ngeten iki ra nggih Pak Ganepo apa kewuh mengke. Ngene niku lho kok. Lho, kolek senengane ngono kuwi kolek kowe iki. betul matur nuwun ya Pak kaya gedodok rasane ata kula niat kula niku Cium, cium, men cium. rumah ketle seduluran ngoten lho Pak Cium. Sembah nuwun nggih Pak. oh Gus talah Nggih, Pak Lurah, matur Pak nuwun. Ari. Ya.
Lho rak ya meso to. Iki mawe seluruh 50 iki 400 sak ya kok buntu 900 rak ya alhamdulillah. Matur nuwun. Pancen ya ulate kudu lunyu ngene iki. Pamundutane lagune Dina Minggu. Lek lagune napa, Pak? Sing rada giyak. Nggih napa? Dina Minggu yo. Kaya lali janjine kuwi. Ya lali janjine diaturke to no. Iya. Menika Pak Pak Bupati. sampun Samenika. Iya. Nggih, sak menika. Oh, nggih. Engko gur gari hura-hura sak marme. Iya, Panglipur. Apa? Mboten ngirangi raos hormat kula. Panjenenganipun Bapak Bupati Sleman kasuwun minggah wonten pepanggihan. Iya. Nyuwun sepatipun rencang-rencang. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Sleman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Yang saya hormati rekan-rekan DPRD dan dari Provinsi DIY Mas Sofyan, kemudian dari Sleman dan Mas Bambang. Yang saya hormati rekan-rekan dari Kapanewon Gudian, yang diwali Pak Panom dan seluruh staf, rekan-rekan dan Ramil, kemudian Kapolsek, rekan-rekan TNI Polri dari Kapanewon Gudian. Yang saya hormati Pak Lurah, Mas Heru, Mas Heri Sontor nih lan Ibu lan sedaya pamong wonten ing Kalurahan Sidomoyo ngantos Pak Dukuh wonten ing Sidomoyo lan sedaya perangkat kelurahan lembaga kelurahan wonten Sidomoyo, tokoh-tokoh masyarakat ajeng wonten Pak Saidi saking Gamping lan sedaya sederek kula wonten ing Dusun Karanan Sidomoyo pun ingkang kula hormati Idalang sedaya rombongan Sembah nuwun, Pak. nggih lan Ibu Waranggono kalian Mbak sinten ya? Kula Princess Aprilia. Panut. Oh, ya, Princess Panut, Pak. Aprilia. Kalian Princess sinten? Sulimin. Kula Dedek Mimin Pak Nggih. Bupati rumiyin pinanggih wonten minggir Oh, kalau nggih. rumiyin. Ya ampun. Kang utami monggo kita dereken ngaturaken rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam. Wontene dalem menika sedherek kula wonten ing Dusun Karaan Sidomoyo ngawontenaken gelar seni wayang kulit kanthi rasa bungah anggenipun merti dusun. Nggih. Rasa syukur wonten ing Allah Taala. Awit sedaya paringipun warga masyarakat Karaan saged hidup rukun damai kotoripun kiat nggih lan kehidupan ingkang bahagia wonten ing dunia akhirat. Salajengipun kula makili Pemerintah Kabupaten Sleman tentu mengapresiasi nggih lan derek bingah awit ngawontenaken rasa syukur menika kanthi gelar nguri-uri budaya wayang kulit. Mugi agenda dalu menika saestu saged manggenken semangat nguri-uri budaya wayang kulit ugi hikmahipun ngepelaken sederekan kegotong royongan khususnya wonten ing Dusun Karaan. Nggih semindah malih matur sanget mugi agenda menika sak mangke saged lumampah kanthi sae ngantos purnanipun. Nggih mangke ingkang sekula aturaken kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki kula nggih melu monggo Mbak. Mangke Ya, ditum niki nggih. Pak Bupati, matur sembah nuwun. Ngeten nggih. Nggih Pak, sembah Matur sembah nuwun nuwun. Pak Haji Hadah Kiswaya. Ya. Sembah nuwun berkah barokah.
Bupati piyayine kalem lho, tur apa jenenge membawa Sleman untuk lebih maju lagi lho. Zaman beliau urung ngasta bupati, Heeh. dhewe nek masa-masa kampanye tau ketemu. Terus aku zaman semono Fragmen Sri Tanjung aku dibunuh. Terus aku diparingi 500 zaman semono. Ya kowe tak pateni ye. Yo, zaman semono kan kamu ceritani, kayak iki diparingi kandel banget alhamdulillah. Rak yo lambeku payu kan. Dan lambemu bar mangan oli piye kowe iki kok lunyumen. Jadi marketing itu dua HP. Iya. Ayu nek ulate buket ya sapa le nyawang. Ora patek ayu ning senyumnya menawan lho. Iki omonganku ki ana intine. Jadi ciri-ciri penghuni surga. Oh, apa wae kuwi? Ciri-ciri penghuni surga ada 3. Salah Siji. satunya Ini menarik ini. Satu tersenyum, jadi Iya. dia itu dilihat selalu menyenangkan. Murah senyum, sedekah yang murah meriah adalah tersenyum. Itu salah satu penghuni surga. Nomor 2, tidak berburuk sangka. Jadi selalu Berpikiran khusnudon. selalu khusnudon, bukan Iya. suudon. Selalu berpikiran positif dan tidak punya penyakit hati. Terus. Sing nomor 3, lomo. Kok seru banget. Itu harus di soalnya kan monggo sami-sami tapi dia tidak Nggih. melakukan. Nggih. Monggo tapi siji senyum, Nggih. loro lomo, Nggih. 3 tidak punya penyakit hati. Jos, jenengan enggak. Nah, Matur nuwun. Ya Allah. jenengan suka ke Butarni sing pinggir dhewe ya. Mboten nggih kula. Wis go lantaran. Nah. Menika amanah saking Pak Dalang, Bu. Enji. Ya, tak ijoli. Makasih. Iki ini uang saya. Lah ngopo? Bertak pasti tahu ini uang saya. Harus dipinangkani Pak Mundu. Tak nai neh nyo. Apa guyon to? Tenan iki ora duit Indonesia lho, ta. Niki bukan perundungan loh, aku Enggak. kok nek dibuli. Iya. Apa nek aku lho nek menungso. Ora iki- Sakale menungso ki ya nggih keluwihan lan sak api-api menungso ya kekurangan. Nek jenengan yang dikuliti hanya kekurangan sehat terus. Lah, keluyanmu gur siji le, Apa? ususmu lho gedawan. Ini Kantek baca. turah. 100 triliun mata uang Zimbabwe untuk Nek arep ngijolke ning ndi? iki nek dirupiahke 3,5. Kuwi Tenanan apa ora iki? tenan wae. Buat saya? Iya. Heeh. Payu, Pak. Nah. Betul 1000. Wis rampung ya duit tak bersyukur. Alhamdulillah ya Allah. Matur sembah nuwun menika Pak Bupati sampun, Sampun. Pak Harisontor sampun paring pangandikan Nggih. wekdalipun caos panglipur. Panglipur ya, Nak. Iya. Ngejak sinden. Ya. Sinten iki? Tak urutke saking mriki. Ya. Ana sapa? Ana Ainun kuwi kon maju no. Ya, Nduk. Sepate apa? Minyak telon acap tiga anak wangine wangi banci. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi banci. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi banci. Wangi bayi kok wangi banci. Lah ya banci rak ya tau bayi. Iya. Bener. Tembung sak klimah kok wis artine wis beda. Lah iya. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu. Nggih, Sapa? Kan nyebut sapa? Pripun len nyeluki? Mbak ngono bae. Mbak. Iki kakak. Oh kakak. Kakek. Kakekane. Kok benten? Benten kan aku jek enom kono wis Oh, suwek. ih, Tuwek. Suwek. Saya 50 tahun tapi masih kelihatan elegan ya. oh, berarti anu Masih cantik. seumuran kalih uti kula. Gus kalah. Masa seumuran mbahmu, Nduk. Lah angkatan. Lah kowe umpama jejer karo Ainun ngono lho, Lek. Umpama kowe gandeng Mbah apa jenenge Mbah Inin lho. Nggih. Laku ngono. Lho Ainun kan ngeterke mbahmu suntik. Kan wis kelas ngono lho. Pamunutane no iki mau lali janjine. Saking Pak Haji Saidi menika. Dek, iki cah iki kon ndongake warga sik. Didongake warga Karaan Godean. Karaan Karaan. Sidomaya. Sidomaya. Budian. Heeh. Nggih, mugi-mugi warga Karaan Budian Sleman Yogyakarta. Apa iki acarane apa to, Mas? Acarane Tetaan. tetaan lek Sugimen. Seperti dusun. Oh, merti dusun. Nggih, mugi-mugi wargane diparingi kathah rezeki, Amin. Amin. sehat, Amin. terus
dilindungi kalih sing Maha Agung. Nggih. Sik gadah utang wau nggih dilunasi ki Mbak. Kok kowe arep lunasi? Lah nggih ta masa mulai saka mriki kek ujuk-ujuk utangnya lunas ya mboten. Asline ngendi to, Nok? Gunung Kidul, Mbak. Gunung Tepus. Kidul, Tepus. Tepus. Nggih. Iya. Walah. Mula ya Nate mriko. Wis. Ngopo? Wes. Aku ya tahu jajah kono. lah Tepus. Aku Gunung Kidul ta? Medeni bocah. aku wedi. Kole. Putih ki jan. Ora ada. Set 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 set. Lho pawakane wong iki dhewe-dhewe Lah, pembawaane nggih. dhewe-dhewe. Kula belajar public speaking niku penting. Komunikasi niku penting. Perang jegideg ae lho. Lah kan iki sinden. Nek kowe kan dol tinuku. bakul kok Dek. Bakul, Oh, kula. oh. Lah jare basa mawa napa niku? Desa mawa cara, negara mawa tata. Oh, Nek ya. bahasa Indonesia Nggih. di mana bumi dipijak di situ Langit langit dijunjung. dijunjung. Adat istiadat kudu dihormati. Not lingkungan masyarakat Oh. cicilan Nggih. sijine. Juang ora kowe iki. Rungokno mbahmu meling ki lho. Nggih nek. Nggih. Ayo nyanyi. Dibawani sikik ben jangkep. Langsung mawon lho. Kowe iki ngopo to? Lah sing ngakon bawa aku kok. Nek kowe wegah iki sing bawa ora Mbak Pano, Mbak Apri. Heeh. Mbak Panut. Kale anu. Kale Pak Uti. Dwi. Heeh. Kok Pak Dwi? Lah kae nek nang omah brengos itu banget kok. Panitiane nggon aku nyama kowe gebes-gebes kok. Lah kok Pengen- tekem meneng nggih nek pas mboten bakul nggih ngeten iki ya. Gebres-gebres pengen Tapi ngantem. kok kula niku gumun lho. Karo sapa? Kale Mbak Apri kale Bude Gumune Sukimin. Bude Mimin. Oh, Mimin. Bude Kiki. Kiki. Oh iya. Ah. Nggih. Gumune piye sayang? Priyayine kok ayu turene niku mboten Apa? ya niku wau. Omong wae nek banci kok ayu ngono wis. Apa enake? Mboten lho. Gitu kayak kinyis-kinyis sing aku bae kalah kok. Saurarane ra kowe menang asli. Oh, Nek kene kan mondo-mondo. blasteran to. Blasteran antara Gibas karo Jawa. Dan iki le nyelok niku kudune mbas. Kok Mbas? Mbak kale Mas. Kok gabung ngono? Nggih kok. Jatina Minggu. Ya. Anu sing sepuh dhewe sithik. Bude Kiki. Dina Minggu kang tak anti. Pancen nek nggon agama swara wong wedoki sunahe dilembutkan. Nyuno Pak pirsa Pak Ustad, suarane wong wedok kok aja ngungkuli bantere swara Kyai Kakung. Gak wedok tenan. Mula nek ana imam kleru bacaane kae, wong wedok mesti ora nyuara, mung astane. Karena suara wanita tuh mengganggu. Kuwi rak wedok tenan. Lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadet. Engko nek anu lungguh nyapu dalan. Kirane iki lho kan ngagem nyamping dadi kan Rak labir atimu ra padha. wong pipis kok beset kabeh. Napa Mbak Apri nginceng? Aku wis tau ngijen kok nduk dhisik pas sanggulan selak Nggih. kepuyuh nang ngisor wit gedang. Lah arep rampung ki kejang. Kok kecek deh. Arep rampung kok kejang kejet-kejet kae. Berarti jenengan ora sengaja nginceng. Legah pemuka Lah aku agama kan enggak Pak takon. Bupati lho. Kae kejang apa-apa ngono lho. Parkinson. Kesetrum niku mau. Kayak ngetap. Mbak Apri ki ora mergo nginceng leret iki. Wong dhek ya nek nguyuh ya ngono kuwi kok. Tinamune. Ya. Tinamune kaya Awara. Sak baris main rata gek Mbak Apri. Ya. Ayo neh pisan kas. Loh, lah
ya gentenan. Ya kowe iki tak latih sik ben apa jenenge mateng sik ngono lho. Iki kok lempar-lemparan nih. Kowe lho masing wareng. Apa aku ke? Nggo iki wong sampeyan oke kok. Nah, Sida. Sida kula. Sida. Heeh. Jebol mong lali jan. Ya. Heeh. Jebol Mong lali jan. jine Jine. Nah. Anane pijerasa maya Bude Imin. Ya. pinter Pinter. pinter golek alasan Kamalah kula kelingan sing teng Malioboro kae lho. Apa? Itik-itik. ewer angiar Ngandaran. Hah? Hah? Ngandar-andar. andar Ngantar-antar. Hah? Nah. sidek Lah, kok lek niki lagi sinau teng panggung lho. Angen dukung. Gek pripun tin? Angan dukur, angan dukur. Angen dukun gian. Lah iya. Angen dukun. Angan dukur. Kur. Goblok. Ya. Angen dukur ya. Nesu mah maem. Asu. Nyo. Nah, Nah, Rasida nesu. ngehno Butia. Butia, cepet. Dadi perantara. Lah iya. Anggap Bu. Ah. ayo tutuke Angan duk. Ya. Angen dukun. meneh Si he iki jan. Napa? wis Oh, mbun. Aku wis ya. aku wis ora gaspol dana gaspol dana masuk Dino minggu sing baru. Kowe ngaca. Kowe ngaca. Ing panggung. Nganti lingsir srengenge kene. Aku nunggu kowe. Anak kambing saya. Tak isim yen tak tempon malah kok paneni mangkelan yo patok pipimu mesti dadi lali janjine karena alasannya Utang mundang sauren. elok gayenge jan Ya.
Nyenengke ya, Jas. Iya, Cas, ya ampun. Cas niku napa to? Princess. Oh, Cas. kira Mula dolan sokan kowe iki. Oh. Dolan ning Klaten no. Heeh. Tak dolan ning Gubukmu ning dalemmu ning Gunung Kidul. Heeh. Selama dolan ning Gubukku ning Klaten. Sampeyan ning Klaten ora gur ning Gunung Kidul Lah golek dek iki Klaten ki ngendi dek ora roh, Mbak? nek Klaten niku lak ngisore Gunung Kidul to. Ya, Mbak. Berarti kula kari merosot mawon Iya. tekan. Merosot. Merosot. Alah. Ya, Klaten niku nek kalih nyongop pundi? kayak Celongop. Trongop. Ngisore celongop. Ngisore celongop. Oh, nggih. Dek iki poin kopi Indomaret ora dong kok. Karo tekan Klaten. Umurmu piro nak Wong Ayu? Umurnya berapa? Kula 18 tahun. 18 tahun. Nggih. Ibaratnya kembang lagi arep mekrok-mekroke, kudu pinter sing jaga diri ya nak Wong Ayu. Nggih. Ayu etuk ning aja kemayu, pinter etuk ning aja keminter, Keminter. sugih etuk ning aja semugih, Semugih. apa-apa sing prasaja. Nggih. Iya. Digodha wong lanang gelem ning jinak-jinak merpati aja langsung mloho. Nggih. Pacaran sehat ora pareng nakal nek mung gocekan tangan iso tak maklumi sing liyane ampun ya soalnya wong wedok nek ora iso njaga kehormati rapot merah. Alah. Aku lho nganti umur 51 rung tau gepok singgol karo wong lanang. Tenan. Tenan. Lah nek bak truk kae ngopo? Mudukke pasir. Oh, ngono kok. beduke pasir. Sok pasiran lah jebule. Ya nak. Ayo dintekke sayang. Mula kok ngeres. Iya. Janjane kuwine. Saja Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Hijau Maria, aspal tangan. Banci. Endi neng endi anak wedhusku. Goyang semut malah boyok kuwi. Lah kudune jenengan niku nggih mengikuti sik viral-viral. Yang ngikuti sing viral kemampuane karep ana, Nduk. Tapi Nggih. fisik ora iso dihapusi. Jadi usia 50 tahun ke atas kuwi banyak nikmat sing dikurangi. Nikmat kesehatan, penglihatan, fisike, paribasan lho. Banyak nikmat yang dikurangi mula ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Lah mengko aku lho ngene semoga-moga. Aku cah nom lah. Salahe tuwa ya lagi laris lho iki. Dhisik-dhisik ngopo. Rezekine pancen ngono. Rezekine kono kok iya. Gede Mimin. Anda boyoken. Nggih. Minum biomurina. Kayak gone masku ono diri kok ya. Komen ora apa-apa. Gone Iya. masku tralala. Ayo dintekke Ayu. Janjane kuwene gelagatmu saja rupiani hatiku suci
Enek saweran? Nawala Mas. Iya tante. Ana layang meneh no. Assalamualaikum Mas Dalang Yusuf Ansor. Waalaikumsalam. Salam kenal saking kula Heni Gondrong. Wah nggih. Interior cah Gunung Kidul, tinggal di Nggodean. Nyuwun Terima kasih. langgam sesideman kagem Mas Dalang semakin jaya. Sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Waalaikumsalam. Heni Gondrong Interior. Iya, ini Paling bebingah Kene. 100.000. Nah, kene. Sah. Atur nuwun. Sah. Atur nuwun. Ayo Mbak Niken nyo tak nehi iki gek nembang sesideman. Iya, aku ki dhuwit ki ya guru keliwatan ngene iki. Wis rezekine sing nampa. Iya, Mang. Jare nggo tuku beras sarepan. Iya. Mbak Niken to, Mang. Sepatnya apa Mas? Sepote to. Ansor laras jeneng karawitane. Wiyagane semeleh kabeh rasane. Sebenarnya Ayo ayo maksudane sidene. Nanging Anturane maneh. Nah, nyarengi jengkaripun Bapak Harga Nggih. Kiswara, Bapak Bupati Sleman. Matur Nggih. sembah nyuwun awit rawuhipun membersamai warga Karaan Sidomulyo Nggodean. Mugi-mugi sehat Pak Bupati. Amin. Amin. Niki Nggih. wonten pamundutan malih. Diwaos kesan no perkara melati. Kagem Mbak Mimin sogok Mbak Apri. Sogok, kok sogok lho. Dino. Nyuwun lagu Kelinci Ucul Nggih. saking keluarga Bapak Haji Sudarsono Tajen Sidomulyo Nggodean Sleman Yogyakarta. terima kasih. Terima kasih Pak Haji. Sudarsono Pak Haji paling Sudarsono. bebingah 100.000. Salah kesek, salah kesek. Endi? Ini kene sik, salah kene sik. Nah, Mbak Niken, kene ya. Ah. Iki dienggo sapa? Jenengan, nek asli ora tak kon dadi lantaran. Nah, jenengan. Ki sindenku mbiyen ket jaman proses babah-babah melu aku jaman tak bayar 75 nganti seprene sing 75 ya, Mbak ya. Saiki 80 kok. Saurarane muda, saurarane muda. Nah. Nggih, matur suwun nggih Mas Yusuf, berkah Iya. barokah. Ngene Matur iki nuwun. pahalamu gede, tepat sasaran. Iya. Sinden seprono sprene kok ra mundak gede. Bersakmene. Muda ombo kan. Iki barenganmu sekolah, Nduk. Sak kelas, Sak dulu kita kelas. satu kelas. Biyen isih lanang ya, Mbak. Lanang ning alisan wisan. Tapi pakai celana panjang, sekolahnya pakai celana panjang. Celana panjang ya. Tapi sudah bermake up. Tapi masih setengah banci, tanda-tanda. Itu Pak Lurah iki lho, Pak Lurah. Pak Lurah. Nah. Apa sayang? Iya. Oh, lewong. Oh, nggih, Pak. Oh, iya. nggih. Mengke diaturke. Iya. Kalau panitia ki ngersakaken lewong, nggih. Leorong. Ya. Lewung pamundutan saking Ayang HS. Apa? Ayah HS apa? Hari Sontor. Bener aku rokok. Oh singkatannya kuwi to nek SAS. Nah, S. Niki ingkang pundi rumiyin? Sesi deman riye. Sesi deman rumiyin. Wong sawerane wis tak tampa Mbak Niken, ya diaturaken. Ya. Bawa Bang Ayu. Bawa mboten niki. Bawa kono. Oh, cek pamungku cek pamuritan apa mang lali janjine wis ta Nduk iki mah bareng. Sampun, tasih kelinci ucul. Cucul, Ya. lewong, sumintene dan. Oh nggih. Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya Ngopo kok tembange sesi deman sing tak kon Mbak Niken? Sebabe sebabe Hobi kok. Mak. ya ora aku
jomblo kok sesideman. Loh, hobi nembang ki lho. Persepsimu apa? Ngesel lagu nek Ah. sliramu le nyanyek iki pleng ngono. Ah. Aku ki nggumun lho karo Niken ditakoki wong to le. Mbak Niken pun kagungan garwa dereng pun tau ngono. Ayo wis tahu. Kok pun tahu. Nah ya sudah apa belum kok pun tahu. Ya Anak- sudah pernah. Anak loro e mbarep kabeh kok. Kata tambahin neh kok. Solan. Ya. Sowan menyang kutha gedhe Bendara bendera terus gayung yon selendang kuning. selendang kuning kang saking wukir Suara kurang. Kowe jalan panggon lek wis sing nang kene. Aku urus sumelang kok nek sing gender ki kleru wudu. Raup. Lah pasemen lho. Raup ngresiki make up. Kok padake keran lho iki. apa sih lancar suara kurang Pak Warju. permana ning wases ngungrum Nek kuwi sing gendar iki ora Pak Warjudi. Pak Warjudol. Oh bondol. Angungrum marang angungrum marang bendara ya sules. ya sules ya pijer ngincangake alis Mangga dawah gending gambir sawit ya. Ora adu-adune. kudu pasangane ra kena. Iya, ora ana sambung rapete ya. Iya. Nek Aku disambung ditamatke Mbah Himen jaris lak kepengin suminten edan. Ora pasangane ra kena lah kancaku kok nyileh nggone kancane tok ya. Kancamu sing endi, Mbah? Lah kan kene spesialis lagu gugur gunung. Aku gugur gunung. Ayo kanca ngayahi bojone kanca. Ya, Ah. Kene ya eneng. Wah, oh. Isih to, isih. Isih lanjut to. Es konangan pas karo aku kae jek meneh. Gusti Allah. Terus dalah. Aku ora melu-melu. Lah kula ngerti dhewe kan. Mula raine jerawatan tok. Mula raine lendrut tok. Terus Tresno sesideman ya, iki digarap tayub. Oh ya. Terus sing mengko sing kedua lagek dilendrutke. Oh Oke, ya. siap. kok lendutke lho. Lah kae sing jaipong kira Mas lendrut kan. Nah. Kayak ra lendut ya. Lah, Got.
Kulitane Peceran. iso ngedop ngono ya. Kayak orang ngedop. Oh, Apri mbok ora kaya ngono kok lho. Kelire. Lho mbok aja kaya ngono aja fisik. Lah terus apa? Malah Viai malah marai kok malah kaya anu letong ngono ya. Siapa sing ngelaki? Lah ya Viai ngomong. Iya. Oh, ndek dendam. Tongok. Ndek dendam. Iyalah. Letong. Kok isih perhatian ya? Aja guyon sing fisik ngono lho kan tak Biyen iki lho. Biyen katon apa saiki katon apa? Kok ngarani kaya Oh, letok. kayak Mbak Panut sing denange kaya luwe becik paten. Wong saiki gantine ya gur padha. Padahal ngedop. Luwe nemen. Mah kok kadal gurun. Nesu. Mama Ya. Luwih becik paten ana timbang pepisahan. ngemut sikil liwat pijahe Yo
Terima kasih. Ya. Semanggem le nyambut gawe. Ya. Munggah we keri dhewe sangka semanggeme. Iya, ora apa-apa mau. Iya, mau sire arek ngenteni jenengan kok Mbak Apri. Munggah iki. Lah pas uyon-uyon kok dereng minyak campur sari sik nduk mau. Semangat kok. Dumeh sak kelas sak angkatane terus ngono. Iya. Loh kita kan bestie dulu. Iya. Kono tertib apa gesut? Apa kono ya melu gesut? Aku kene tutuk ngantek lulus SMKI Solo. Aku ora lulus. Lah ngopo? Lah aku meteng sik oleh. Umume. Heeh, nek Mbok Mimin ra wis poel. Ya. Paya nggo kurban. Tesih wonten apa? Suminten edan. Oh, suminten edan sih. Heeh, diaturke sing dadi suminten Lek men lho. Lek men sing dadi brotone Mas Sipus. Siapa? Mas Sipus. Mas Sipus sih sik pundi ta? Parti kucing. Heeh. Bapak Oh, Broto Wali nek kowe. Pak Aril. Nggih, mangke kula paranane anu Mas Broto. Nggih, nyuwun apa jenenge? Metaraman. Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian Prakoca Sandiwara Ketoprak Ansor Laras ingkang dalu menika kepareng ambabar cariyos suminten edan wondene paraga ingkang kepareng Ayai Gati dan Mas Broto dalu menika kajibah dening penyanipun Dedek Pardi Kucing. Ya. Kucing garong. Kucing alas. Nyai Warok Guna Seco dalu menika kapatah dening Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Kanggo Suzuki ban. Wondene mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus-tusing pesinden idola gen Alpa. Genter. Mimin angga inggih dalu menika kajibah dados suminten edan. Kados pundi wah godaan suminten edan sugeng midhangetaken. Ken. Simbo, Piye anakku wedok suminten? Sik brotone ndelik sik. bapak kok urung mulai saka Trenggalek ya, Mbok. Wis entuk pawarta durung saka Trenggalek. Anggone sowan Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek. Bapak wis entuk pawarta durung bakal tempuh ing gawe dapur karo Den Mas Broto. Bapakmu kang aran Sura Guna Seco. Warok Guna Seco. Heeh sing, Mbok. Kuwi asli saka Karang Pradesan. Heeh, Mbok. Ateges sliramu kuwi ya anak wong desa. Anak wong Suminten. desa nanging bakal kasengkake nyangkur dadi garwa Dan Mas Broto ing Trenggalek. Kok yo? Mbok Dinone kapan lho? Sabar. sabar Suminten Cahayu anakku. Oh, apa dicepetke ya, Mbok? Selak apa dicepetke? Tak kandhani nyerak simbok kene Cahayu. Suminto. Dadi ngene. Wong seneng kuwi kena ning aja banget-banget. Lere piye, Mbok? Mundhak engko nek ora jumbo karo rasamu engko ndak sliramu lara ati. Nanging do nalika semono Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek ngendika yen bapak iso mateni para kraman, para branda, bebungahe bebonone bakal didhawuhke Dan Mas Broto marang Suminten. Kandamu bener Suminten, bener kabeh kandamu. Ning kowe kudu mulak, kowe iki rak gur anake wong desa. Sabda Pendhita Ratu. Anak warok Suminten. Bakune bapak ngendika apa? Dapku manten kapan? Serak gatel aku. Mbok tukoke seleb. Biomoringa. Ngene Suminten tak kandhani. Piye? Ning sliramu tak jaluk kudu sing tetek atimu. Ya tetekno gak bakal dadi garwa nata kok ya.
Aja dadi atimu ya Nduk Cahayu. Piye, Bu? Dene Pak lah Suminten. Piye dicepetke dinane? Sing digawe 7 dina 7 bengi nanggap Yusuf Ansor ngono. Suminto. Nanggap aku rasa bayar Suminto. Daupo karo Den Mas Broto dijugarake Suminten. Oh. Sing bocah guyon lho. Iki bener kandhane bapakmu Suminten. Rembug aku wis dadi karek nunggu temuke gawe. Kok dibatalake kanthi pawadan apa? Adewarku Apa aku kurang ayu? Iya. Apa aku kurang wasis? Pancen. Senajan tuh aku mau anak jejer anake warok. Paribasan wong cilik lungguh diglek ungklak-ungklek nanging Terima iki meminang tumrape Suminten, Bu. Terima ya Ger Cahayu. Dan Mas Broto. Wong bagus sing atimu resik peceren. Suminten. Aku njaluk pangapura ya Suminten. Aku dhewe wis duwe pacangan dhewe karo Cemplok Warsiat Suminten. Mencra-mencra. Aku ora mental marang sliramu. Suminten, Aku wis dijodohke karo bapakku Kok karo mencla-mencla. Cemplok Warsiat. Jejeren putra Nalendra. Sing Nanging salah lho. tembung ora kena diugemi. Saiki ngene wae. Suminten. Suminten, Anakku kok dadi jegoki piye to iki? saiki ngene wae. Rumangsaku aku ya rasa mesake karo Suminten. Rasa mesake. Bakule wong sak desa kabeh wis ngerti yen aku bakal dam karo panjenengan nanging kasunyatane. Dadi kowe Dadi kowe tresno karo aku ngono. Anakku sabar. Susumu Jagat wasesaning Bathara. Ya sing sabar Suminten ya. sabar lho susumu mireng. Lah terus Cemplok arep dikapake nek aku wis dijodohke kuwi Suminten. Ora ijem. Dosa apa kakak? Ya wis. Sandeng aku kudu nglakon-lakon. Aku njaluk pangapura marang sira. Dadi banyu ra bakal nyawut, dadi godhong ra bakal nyuwek. Iya. Iku kudu Mas Broto sing tak karepake. Udu Mas Broto kang setya tuku marang wong wadon. Yen ngono mengkene, Mbak Yu. Kok Mbak Yu Simbo kok Mbak Yu? Iki mbokne Suminten. Ya yo Mbak Yu ki mboke. Mbak. Saiki Iya ngene. Mas Broto. Aku wis Gimana? dijodohi karo Cemplok, ning aku duwe rasa mesake karo Suminten. Rasa mesake. Ya wis, Karepmu piye? upamane Gini ya. loro-lorone tak rengku kepriye? Suminten karo mbokne. Karo aku. Oh, alah tak kira rombok. Tak rengku Suminten wis ben wae karo aku juga. Cemplok yo karo aku. Ora. Kira-kira kepiye Suminten? Loro larane wong wedok kena ditanding-tandingke. Ora sedi Den Mas Broto. Nek kaya mengkono Suminten. Mas Broto. aja kaya ngono Suminten. Mas Broto. Suminten. Indikane Kanjeng Adipati Debya ngalem dok nalika semono. Sabda Pendhita Ratu, sapa sing mateni kraman bebungan dape putra Manis Winageng. Sabar anakku Kok Suminten. dadi kaya ngono kepiye to, Kok dadi Mbak? kaya ngono ta Suminten? Mas Broto. Kudu Mas Broto iki Bapak Pak Haji. Mas Broto. Iki Mas Broto utuh. Mas Broto. Monggo pinjang tapi sekatresnan kula Mas Broto. Kok malah kan mlebu sarung iki ribane. Suminten aja kaya ngono Suminten. Sinasa kula jejerengan Sing awaro. sabar. Nanging Edan. tresna kula kaliyan panjenengan. Menawi kula boten saged jawab kalau panjenengan trima kula entengaken pecah kula. Kowe iki hei, kowe iki anak waro apa anak baungan? Kok kaya ngono polahmu ki? Dan Mas Broto. Suminten sing sabar ya Suminten.
gak nepo. Pangapunten nggih, Pak, anak kula dados kados Aja meketen. kaya ngono kowe Suminten. Lho kowe iki kok Kula mboten nyuwun duit, kula nyuwun sekatresnan. Apa dipaksa diparingi duit? alah wasis. Mas Broto, pripun? Mas Broto. Suminten. Sehat. Mas Broto. Gek kepiye iki tomboke? Yo. Kuwi sipus kuwi ngopo kuwi iki? Suminten. Suminten. Yo dung. Yo reokan, Mas. Oke. Tanggap reok mari ngono. Suminten. Eling. Kaya bau lawean. Sompret kempret kempol mumpung kandang arian tekatipung imbal penang loro tur sendro salompret belo jaran kepang nyongklang parae gigel macan mangap megap bojang ganong alia bibra boso coka gunahan reo prasojo gawe Piye Suminten? Piye? Wis katok gurung le Medan. Eling Suminten. Iki simbok Cahayu. simbok Heeh, wis eling. kok acu kowe Kene yo eling. iki simbok Iki simbok. ana lakon apa to mbok iki moko aku dadi kaya mangkene Ala nek es duwit eling terusan. Ngomong apa? ceritane yo lali kok yo wis netes 300 yo alhamdulillah Dadi kowe mau ngene lho Suminten. Iya. Dadi kowe mau ki ditampik karo Kang Mas Den Mas Broto. oh mergane kono wis duwe pacangan Heeh, wis duwe pacangan jenenge Cempluk Warsia. Oh. Terus liramu ora eling ngedan ngantek sak yaene. Amin. Kok nganggo amin? wes pramene samu ya Mas Broto aja nakal ya ning hikmah dari cerita ini adalah atau arepa wong gedhe arepa kuwi nalendra panguwasa nek duwe janji ya kudu ditepati Ah, tunggone sipus, ndak ra gak lingkuh. prayoga ndak dadi kecewa lho dadi nek duwe janji apa wae kuwi kudu ditepati kuwi nalendra kan Gak lingkuh. batalake pacangane kuwi mau Iya. terus sing wong cilik ya teko andap asor Cilik teko selira unggah-ungguh Ya. Ngono. Ning ngene. Alah, Kang Mas Broto jarene sida gelem karo kowe kok. aku sing wegah cici Jiji Lah piye anjay. ta? wis tuwa banget lho Pri Wis ayo pun bali. dipun pinangkani nggih Pak Haji raketang timun kok jaga imbo sak kamat-kamat nggih Pak Iya. alah Udah kayak sini loh. anu cunduk mentelku nang dejas Ini. oh ya wis Heeh. Kok kaya nyunggile tong. Kayak nyoki. Heeh. dedewe Sik. Pak Pardi mang tindak mriki. Ha. Niki. Tenarta. Ming sak kalire. Nggih, sami-sami mang sukake Pak Wariso nggih. Engko gampangane apik. Heeh. Mboten nggih jenengan niku kok le. Sukake Pak Wariso kok. Iya. Senengane gawe-gawe ke wong tuwa. Le. Aku utusan kok ora. Sampun nggih Pak Haji Saidi pamundutanipun mugi-mugi saged ndadosaken jampi sayah panjenengan. I love you Pak Saidi. Iya. Terus niki tasih wonten pamundutanipun Lewong tadi. kelinci ucul. Ya sama itu. Ya. Nggih. Saking Pak Haji. Lewong. Sudarsono. Lewong. Kembaranmu Mbak Apri. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Sini Mbak Yanti. Ya ampun. Ya. Mbak Yanti ki nek nang nggonku kono dokter gigi Bu Yanti. Ya. Jadi nek dokter gigi ki goyang dikit cabut ngono.
Cita-cita kula niku pengen ki. Goyang dikit cabut. Goyang dikit cabut. Lemah banget jadi lelaki. Masa ya kur dikit ya. Nah ya selamat malam Mbak Yanti. Selamat malam Kak Apri. Asli dari Panggang Gunung Kidul. Jauh-jauh sampai sini. Iya. Monggo paring panglipur dumateng warga Karaan Sidomoyo. Iya. Niki cuma setunggal. Iya, satu aja. Satu aja. Iya. Oke. Ntar kan itu masih yang belum maju tadi. Iya, ini ada banyak banget yang Itu belum maju. si Simbir belum maju tadi. Ya, nanti dia jadil itu. Iya, nanti habis ini dia masih ada 4 yang belum tampil anjay. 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 Bagaimana? Liwung, Mbak. Liwung yuk. Liwung ya? Iya, Mbak Yanti. Dados. Dadi liwung hatiku. Ini enggak pakai Hah? enggak ada. Enggak pakai kelebon? Ya enggak ada. Enggak. Mati saya kalau Iya. ada kelebon. Ya enggak usah. Saya juga wedos. Iya. Iya, ya, lewang sa. Ho ho ho. Hosa hase hosa. Pak Hari Tonton. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Bendene dal. Hosa hase hosa. Bendene dal. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Ajan kembar kemanuan nek kemanian nek Mbak Ora Yanti duwe lho siji iki. iki kok Iki Mbak jenenge Apri. kembar damput ya. Dampit dampit walah simbir Simbir ki sapa to? Mbak Yanti Saiki Iya. ganti, saiki ganti. Walah. simbir Ana wong wedok kok janggute 15. serep kowe Cek guyu lendo. Oskarosis kira kadal gurun kira Ayo Mbak Yanti. Sabtu panditerang. Buton sakil matakel kambon sikil sekali lagi Pat lo pat nem Nyangka iya mas, nyangka iya mas, nyangka iya mas. bolo gombal kang bolo gombal Wong tetes kantilan. Koko ate Ati.
tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Kepontal aku. Nah, ya ora apa-apa, tempo banter nggo nglatih napas. Ya, jare jenengan di anu to nek wengi sok rada sesek to. Terapine ngene iki. Ngene iki to. Iya. Lah wis lho ning omah ya wis ngene iki. Jane jogete iki lho, Mbak. Lho. Mula gedhekno. Jogete iki sing diubulke iki ora sak awak men kaya bongkokan gamen. Kulinone latihane sak awak ya. Walah. Oh, wis. Aku soalé ora iso nek bokong. Ya bener dokter gigi kuwi mah. Dadi nek joget iki lho. Ngene. Nah, mendek sithik. Heeh. Dodone ndegek. Heeh. Pandangannya ke depan diongkek. Ayo, dung. Lho ora iso. Kaku. Bokonge tok ora iso. Terote rusak terote. Ana sinden kok kon joget kok mah ngobeng iki piye to jogetan. Oline asat tok. Kon nyontoni, Pak. Oh iya. Coba. Ayo Sing apik Kyai Sepuh nggo patuladan. Heeh. Ha. Ayo. Sini. Alon-alon. Dek, Mendek. mendek. Nenggek. Mendeke semene. Ha. Mendek. Dodone ndegek. Ndegek. Sirahe madhebrana. Rono. Melet. Manut blak. Ayo manut. Mosok aku nganggo melet. Ora ya ngene lho. Yeah. Mendek. Mendek. Ndegek. Ndegek. Ongkek iki ya. Ora iso. Malah rematiknya kumat. Ya nah. Ayo. Ya, garap jatil. Oh ya. Sabtu panditaranku. Terima kasih Mbak Makasih Kak Apri, Kak Mimi. Terima kasih. Limbo. Yo. Tibalah saatnya simbir. Ya. Ayo. Via. Iya. Apa? Seperti apa? Heeh. Seperti apa, Jas? Oh, ambune parfume minyak nyong-nyong. Lele lole. Ora seto solari anuju Gesek. Woi. Iya. Nah, selamat malam Mbak Via. Malam Kak Apri. Ya, Mbak Via. Malam Kak Kimin. Mimin. Mimin. Kok Kimin. Mimin kok Mimin. Mimin. Kak Mimin. Oh iya. Nek Mimin kok yoga sebenarnya njaluk kabeh malah aku. Lah monggo. Kudres-kudres ngono. Wis sepuh kabeh. Mboten mampu berarti nek Mboten sak menten mampu. iki. Nek bayi di bawah 5 tahun oke lah masih. Nek ngene iku
angel-angel satenane. Wong biasane wis sing ngersake ya bangsane Mbah Sastro, Mbah Ahmad, Mbah Ipung. Mbah Ipung. Sing nyelentrem kuwi lho ket mau klomat kelamet. Omong ora aku, mimin ki ginastel. Ginasel iku apa? Legi panas kental. Legi panas kental kok jendel. Ket mau klomat kelamet. Mbak Pia ngaturke napa niki? Naon laguna? Laguna apa? Kelinci sing dereng kelicucu sing dereng. Sama Mbak Sanut sama Mbak Panut. Kanut. Mbak Pia asli saking pundi? Nggih, Pathuk Gunung Kidul. Pathuk Gunung Kidul. Nggih. sing temung Nek si Ainun ki mora gen apa Gen Alpha. Benter. Gen Alpha. Gen Alpha. Gen Alpha. Aku karo Niken ki gen milenial. Ki gen Z. Gen Z. Kae Gen veteran. kae gen Gen gento. Iya geng-geng. Gento gege. Iya. Kayak ora genro. Lah, Gen gela. ora apik. Yusuf kok turan Mbah Waryudi lho. Apa wengi karo Mbak Wan? Lah wong biyen ya mesti dek sebar supit kayak kono ki. Ora ngaku bae. Mboten kok. Aku pakai laser kok. Apa wis Rembuk apa? Wong ming supit ke lawang. Walah. Kita mah nggak tahu ya, soalnya kita kan cuma dikerik, Iya. dikerik kunir ya dulu. Kok kita? Oh iya. Nek cara Klaten ngono kuwi kok ya, Mbak ya. Kerek kunir. Apa ngatur ke apa? Lah nika mau? Kelinci ucul. Nggih. Langsung apa bawa? Langsung. Ya, Langsung nek Mbak aja. Apri kepengin bahwa. Oh tidak, terima kasih. Iya. Pun dipenakke. Anggo. Iya, monggo, Mbak. Sing demung kuwi ben aktif. Iya. Lah wis aktif. Ternyata di Ansor Laras banyak cinta lokasi ya. Iya. Ora nek kuwi can bojone kok, Mbak. Can bojone. Oh. Ayo. Boyokan kae. Lama. Iya. Iya. Buta cakil metakil ngamot sikil. Mbak Apri. Wah, kayak semangat kayak. Iya. Penari latar. Penari latar. Narine ning latar. Nek Kayak
Kayak pemeking latar ya, mekinge ya ning latar. Ayo, Via. Yo, Mbak. Lah. Bisa kena sing ngono kuwi. Kok kuwi lho nek apa jenenge? Piye, Kak? Lajapu Oh, sakrusu wakasane montang manting akane aku dhewe busuk. Kok busuk? Busuk imin. Lah nek ora nang kepanjangane lah ya dadi ora. Lah nek kowe kan jenenge Via. Nggih. Ayo Buvi. Oh iya iya Nek iya. nikan ayo Bunik. Bunik. Nah, Bu Yanti ayo Buyan. Lah nek iki Sukimen ayo busuk. Telepon kok habari kok kowe kaya laler ijone ye. Lah jabulan. Alah penake. Wakasane montang mah antara ning ngiringi aku ro kowe mau jek penak ya. Penak banget lah. Apa dijumbuhke karo umur? sentimen karo aku. Lah Saidi, Woi, Nggih. Mbak Saidi sehat selalu, Mbak. Nggih, matur nuwun sehat selalu. Nggih. Pak Darsono sembah nuwun, Pak Saidi sembah nuwun. Nggih, sampun. Nggih, Mbak Niken nggih. sudah. Ya. Matur nuwun. Anu Mbak Apri, Mbak Mimin. Pripun? Iya ada request dari Bekasi ya. Bekasi anjay ya. Request lagu Bungahku Tembus Tekan Kayangan. Ya. Mbak Niken ingkang nyekel. Denok. Lah iya kan cakepane ngene. Iya tunggale dina Minggu. Heeh. Iki kepiye iki karepe iki ngladeni wayang kok nyingkurke dalange iki. Oh, lah cah iki nek iya tolol. Iya. Siapa sih ini? Mas Gali ya. alah. Mas Gali lho. Pengen diandu, pengen diambung lek imen. Mbak ora karo mosok karepane gedhe arep. Sinten iki? Sing Sudah selesai kok. Iki engko nek gara-gara jatuh. sudah iya. selesai tapi semangat lho. Tak neruske lakon sik, iki lakone dawa.
Semu, lakone baku, ya. Akeh wedangane, ya. Akeh gontokane. Iya. Semangat nggih Mas. Iya. Lancar ngantos tancep kayon. Heeh. Matur sembah nuwun dumateng para panitia. Pak Wisnu lan sedaya warga, Pak Lurah, Pak Harisontor, lan sedaya ingkang rawuh wonten dalu punika matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan keselamatan, kabagian, kamulyan. Amin. Selamat to sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Amin ya Allah. Amin. Sedaya lepat kula nyuwun papunten menawi kathah lajeng ngatur kurang dedukangken kula gojekan kelan jengandika kalih Mbak. Wonten ugi kula Kang Mas. Sana, Mbak Mimin sehat selalu. Sok tak dolan tengene jenengan. Jare ndang keringan, sing ndang keringan jenengan apa? Oh, alah. Lah iya. Heeh. Ya, Mak. Heeh. Sadurunge dok jengkar ayo ndongake kula wargane dhewe wis ndhisiki manunggal ngersani Gusti.